tapi payu didol kok nggih golek tledek. Tledek. Iki nyawer. Halo Cah, iki aku ngene Mbah Minem iki wonge kok ora enak. Tunggu manuk karo Pak Bejo. Ayo susul ning sawah. Iki aku bedol ning Mbahon ndak jane. Wis macak gawe iki lho. Anune seragam ya. Tunggu manuk karo Pak Bejo. Dalane tuh ndi? Kene. Karo ndelok suasana persawahan lek isuke. Jan sahdu iki. Ndi ki cawae? Kaya poh atau ngendi? Lah kok ning loro nek buke lho. Wis apa iki Mbah no? Mbah. Alah, nyurupe pari lho. Tandur aku apik ora. Saiki sik. Ki cetok Mbah No iki lho. Di Mbah Mah. Kayak sampean sing ndi? Sing ndi parine? Kuwi Ndi? iya. Siki iki dipageri iki nek sampean. Iki nek yo Pak Bejo. Wah, lho suasanane jan apik ya, Cah. Kita sing lari ya, Mbah. Oh, karo iki pari apa? pari serang. Serang. Nih. Ini jawabannya tunggu manuk nih. Manuk. Manuk enak. Ya ora Endi manuke ora enak ditunggu lho. iya manuk. Manuke ora enak ditunggu lho apa? Lecong ora enak. Masa nganu ngruyok ae. Enggak. Lah ndi kluntunge? Piye? Ram. Lah ramune no. Wah, kae mebur manuke. Ki ngene sampean. Iya. Sing wi pari apa iki ketan? Mari ketan wingi aku ya. Heeh. Kae Ki dilungkas ora wis anu to, Mbah? wis Sarunge bodo apa? Bar bodo ngret. iki. Kakale Ndak wis anu iki? ngarepe bodo ya jan repot ya. Heeh. Wis tau wae. Bar bodo ya mesti ketiklunan. Heeh. Lah rong bar ya rong sangeret. Urung iso nek urung bar bodo. Engko pamane arepe bodo engko mepene. Ya kuwi. Kene ya Tapi lek saiki urung wani ya ngene iki, Mbah. Sik urung anu isi temen ya. Lah cara wis bareng ngono jebule ya wani. Sik nomok. Tapi engko lek saumpamane ngerite berbodo, mosok bodo ape tunggu manuk. Ya kuwi. Entekne manuk. Ora ditunggu tidak manuk. Sapa ke? Ditunggu bodo-bodo adekmu. Heeh. Kae Mbah Minem ning kono. Metune ndi ya? Ning luar kan. Tukulan iki malot. Tukulan iki. Oh, ngulon terus ngalor. Oh, iki mbelike. Biyen cilek aku iki ning golek iwak terus ngene iki cah. Iki biyen banjir ngene iki. Golek iwak terus ngene iki. Halo Mbah Minem ning kono. Wah. Halo Mbah, good morning. Gimana kabarnya manuke? Duh apa ya? Sawi rarene aku. Biyen ki ngene Mbah No ta iki. Golek iwak ning kene delikan karo aku karo Pak Yul karo Bujel. Anu. Kimbian anu ki, banjir to. Lek banjir iki iwake akeh. Timak pari di anu ret kok pucuk ini lho. Aku golek iwake dolikan ning kene. Wah, karo bapakku gaya puk yo. Jerat diret, Mbah. Jerat diret. Golek damen aku. Paling apik Ram. Kayak sapa golek?
Endi dak sampean ndi? Iki. Pari apa iki? Pertanian. Kok pertanian? Lah apikne lho. Lah anune manuke renek lho ditunggu. Kok iso renek rumah. Endi? Ya jale donekne. Tunggu manuk no resi enek ae ta. Endi? Ya renek mebur lho. Oh, renek. Ya Mbah Sume mulih kok. Kepoto to sak. Ora sapa to moto iki. Ora moto. Eh? Halo. Halo cai. Lah. Halo. Halo. Kablokan ini. Sawa Pak Mit. Oh. Nanti manuk era enak tunggu. Mbah nomu ya enak, Mbah Sume mulih. Yo jal marani Pak Jo. Iki adoh ora mlangkai. Kono. Heh? Tular kene, Mbah, kene. Kono lho. Iki kena. Ora kena. Oh, wis. Karo sapa ae kan? Kilo cah, omahku iki daerah gunung, tapi iki ora kesatan ya ora banjiran lek udan. Iki kaline ngono iki. Deloken kaline. Soalnya cedek kali Brantas ngene aku iki. Lek udan ora kebanjiran, lek kemarau ora kesatan jen manu pokoke tepak pokoke manggen ning desa kuwi jen adem ayem tentrem iki. Kali Brantas iki jurusane PLTA sing anu listrik kuwi proyek tak ngarani Bendungan Lulingi. Wis njo marani Pak Jo. Dene. Iki lho. Golek damen. Karo sapa lho? Karo sapa? Pak Jo iki golek damen. Ini Pak Sigit. Berapa wis? Ini Pak, sampean Pak Git. Jadi Nah iya, piye Pak Di? Sapine piro? Sapine Kutai. songo. Wah, songo lho, terus Oke titik songo iki. yo akeh aku ora duwe. Ki apa niku? Songo, Ki apa nih? Iki tuku mobil rencanane. Innova apa? Ya nopai. Innova. Wes. Ngukut ae. Heeh. Kayak ulur apa ta? Jagung. Jagung. Ulur jagung kowe. Pari apa iki kok lo Bandung e? 42, 24. 32. 32. Mau keblok pisane Pak Jo? Mau keblok pisane apa mau lumpur tok? Goblok no. Engko ben kok Nomor oke. apa mau sunggi dhewe? Mau sunggi dhewe iku. Heeh. Yo, jajal delok Gone. ngene kono. Survei sitok-sitok iki. Ki bose iki nandur apa iki? Bos, nandur apa? Ki tani tenanan apa ora? Ya sukete yo ngene yo digejiki lho. Batno. Apa? Apa iki? Tandurane? Jagung. Jagung apa PT? Jagung PT sing remuk iku. Wis jagung yang kena diampok. Oh, biasa. Ya, Lah ngene gange lho masa tak kilan lho. ya ben oleh akeh. Iki mandar pupuk jere medun kok. Desa tukane ora oleh kok. Ora leh piye sunati ae no wong. Iya. Ngono jere pupuk iki rokok gene manu pemerintah turun. Ya, biasa enek pupuk nang kelompok tani tuku Ora oleh. ora enek jere ora enek pupuk. Petani bene penak, Ben penak. Luwih ya delok gosok warine ora enek panune. ora nek buwe. Ora enek pupuke. Ka delok nggih. Soroten nggih. Iki. Oh, bosok kuwi. Kuwi apa mek Iya. ketong iki pupuk. Heeh. Jereke menyejahterakan petani. Ya, Ngapusi berarti. ya ora ngapusi nyatane ya ora
Enggak oleh. lagi yo. Lah iya. Lek wong ngerti ya mesti yo ngapusi. Heeh. Derek mbok goblok ya ora oleh ki yo. Nek meneng ae. Ya iya ta. Iya. Ngono lho. Aku ya ora entuk jatah saiki. Ya terus Saiki dereke kok subsidi dicabut. Subsidi dicabut lah. Cabut kan ya mesti oleh to kok Heeh. biyen. Zamane Pak Soeharto, nah iya. Pak SBY, tuku Enak. anu lah oleh tuku. Saiki toko, oleh larang. Kakean sing ngurupsi. Ya, Saiki kuwi. ae. Saiki sing barang sing ngono kuwi, sing ala. Saiki wis ana hukume dhewe. Enek. Iya no. Ora dihukum ning donya, sok ben ning kono akhirat ana. Enggak, ngalengko diraja ngono. Nek kok diraja. Hah? Iya. Wis ngene iki, Jon. Iki rabu iki nek tletong iki. Teknike lek nandur mek tak kepel gange. Wis ngene. Loro-loro iki. Ya, loro. Kena dipangan wis. Ngateni ngene iki ae. Nek nanduri sak nganu ae. Gange iki iki lho wae iki dilaki sitok. Ya, Terus loro-loro. ben akeh kok. Engko apik. Yang kurang ya ora anu dipakan sapi. Tapi kulane ndak sapa kulon. Iki cuma anu, to biji. Kuwi PT. PT. Penak lokal. Lokal PT iki kok tebone ora lagi babat. Ya Pak Sadikin ya. Nggih. Ngarit ning kono. Ya, Heeh. wis kok kan ngomong iki. Iki anu dolanan. Kencel. Rekam. Rekam apa to? Kenekan rekam apa iso? Enek rekam. Iya lek rekam. Ngomong direkam. Ana wong ngomong Halo. direkam lho, jange. Ana wong ngomong elek kok. Halo. Bentar nih. Tak setorne ngomong elek iki mau. Ngomong elek setor. Ya, iki lho rekamane. Apa? Apa tadi nane? Wis mana tak oke iki nane kae. Aku no oke. Karo to kae. Boh. Mah pucul kae. Eh, Bae. kan kaline wah wombo. Oh, Pak. Oke, anak Mbah Mah yo golek damen nih karo Pak Toy. Piye? Pani ini lho, parine lemu-lemu. Parini sapa? Aja golek damen ae, sapine didol ya. Aja. Aja iki zamane jiju seneng sapine. Seneng. Ya. Marai kesel ngarit. Pare dikene jegrik. Marai kesel lah yo. Didol engko nggih nyanyi. Piye? Gampang. Cuk, golek wis sapi payu didol engko nggih golek tledek. Tledek. Nggih nyawer. Lah yo tak kene dole nggih nyewa nggih LC ya Pak To. Wis tepak wis. Nggih karaokean mantep to. Mantap. Wis mulai ya cah. Ganggu wong golek diamen tok iki. Ganggu wong nyambet gawe iki ra sedo budal mbiyen iki aku. Geblok ya paling ya. Sak tekem tok. Lah manggul ya ngono kuwi. Ning desa iki mek ngene iki. Desa iki ngene iki. Ora gawe mesin. Lek bengi baune wah. Mangap ngope. Jom le. Ndelok wong soro tok iki. Waduh kok kono ya omahe. Wah.